Kayak Mas Rimba lho. Artinya di Mas. Bocah iki ning kene lho mau bapakmu nelpon lho. Apa ya Mas? Iya. Artinya di Mas. Artinya di. Ngene iki ngopo mbok sih? Apa-apa. Bapakmu nelpon lho. Apa ya Mas? Mas, jagung-jagung sih. Tenan iki. Yo, Orang apa sih? ora. Oh alah, ya ning kene ya. Ya. Tak teleponnya bapakmu sih ya. Yo. Engko dhisik ya, tak goleki nomere bapakmu dhisik. Agus. Minggat ora konangan. Engko dhisik tak goleki. Halo, Mas Agus. Ki anakmu ki? Ya. Ngejak mulai. Oh, entuk bojo anyar. Aduh, piye iki? Ya ngomong dhewe karo bapakmu. Pak, tanggung jawab iki aku. Kamu napa duwe bojo anyar? Kawin lari piye yo? Bojo anyar apa kawin lari? Pak, random mburi omah kae iki golek sampean, Pak. Tekoni. Bapakmu nang ndi le ngono? Lah, sampean balike kapan? Pak. Lah bojone sampean ra ngerti. Bojone sampean ra ngerti. Ngono. Wis suwe. Kocok dipecahi apa diberak kok teh. Nanti entek anu ngomongnya. Piye Pak? Ket mau nyauri ranggenah-genah. Iki tak kene Mas Rimba ngomong ranggenah-genah semales sama mesan Pak ngomong Pak. Yo Mas. Halo, Mas Agus. Piye lo maksudmu ilmu ora pamitan? Lek kehidupan ya kehidupan ya jong ngene iki anakmu lho, Don. Terlantar karo konangan, mangan-mangan endi-endi lho. Ayo. Lho. Lah piye ning ngono? Oh, duwe pacar anyar apa piye? Ayo, urut tok ning ngono. Ya Allah. Wis, Mas. Telepone sesuk nai. Aku yo urung arep iki. Arep ngomong karo anakmu piye? Loh, lah ngopo ora ngomong? Oh alah ya aku tak omongane wis ya wis mandek. Mas Bapak kono apa penak rasane ndek bojo anyar kan. Apa kono kecewa Mas yo. Ki solusine Bapak ben ora kok ngono kan aja edane. Yo bapakmu ning kono untuk ibu anyar dadine ra mulai. Betul gawat. Mama kok ngono, Bapak kok ngono. Ya mamamu kan golek anu lah. Bapak anyar lah. Apa Bapak anyar? Hmm? Sopo Bapak anyar? Rene sing gelem lah. Apa tak aku kene? Ojo mak anake opi kok kucing gendel lho. Malahan. Kowe gelem ora dadi anakku? Yo wegah. Ya aku yo kan dadi anak kaya kowe. Iya tante, solusinya pun kita aku sebalik kan. Ojo kok ngono pun ojo kuat. Apa telepon kan balik piye? Balik apa gelem? Mas sepatu apik tenan nak. Tuku nang ndi Mas? Ngene apik iki tuku nang pasar malam ae. Jajal lah ngaplok kowe. Ojo lho Mas, ojo. Mosok ra melasne kon mau tapuk piye? Lagi sendalmu merek apa iki? Merek berlacin. Berlacin. Mas, jajal sepatumu kok piye rasane apa penak nggo sepatu Mas? Sepatu kaya ngene apa medeng nang sikil cilik cekermu ngene. Kokormu ngene ya, Pak. Ya, jajalan aja, jajal. Loro-loro nih. Mas. Lu masak apa lagi? Ayo ya, ning sini. Sepatu nih. Balik. Nah, wis aku. Ning kono. Nah, Balik ya. woi, piye to iki lho? Woi, Piye to lek sepatu ku arep balik? yo penak ngene